Kula nuwun para miyarsa sutresna budaya. Sasampunipun pinanggih rahayu wilujeng, keparengna kula minangka pamiwara ngaturaken sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng kesenian daerah LPP RRI Surakarta wonten ing giaran Radio Tonil Ketoprak. Wekdal menika badhe mbabar lampan mbambung kesrimpung pinjung. Dene para paraga ingkang kepareng badhe ngesangaken cariyos menika. Wedana Rangga Puspaka katindakaken sederek Aris Murtana SSN. Nyai Sukarsih katindakaken sederek Supini Rahayu. Legawa katindakaken sederek Tri Harjanto SSN. Sederek Timotius Dewadharma SSN ngayahi dados Lesmaya. Tumenggung Tirta Wiguna katindakaken sederek Joko Sunarno Aris Purwanto. Raden Ayu Kusumawati katindakaken sederek Nining Wulandari SSN. Sederek Sanggita Setyaji Widyadharma SSN. Wekdal menika ngayahi dados Raden Mas Tunjung Biru. Ki Marto katindakaken sederek Wahyu Sabto Pamungkas SSN. Sura Bledek katindakaken sederek Rosena Bagus Wijaya SSN. Nyai Sutiman katindakaken sederek Tutik Retno. Reka katindakaken sederek Joko Priyono SSN. Daya katindakaken sederek Joko Sunarno. Kasturi katindakaken sederek Yohana Rosinta Krismas SSN. Astuti katindakaken sederek Fitria Trisnamurti SSN MSN. Sutradara, penulis naskah saha pangeprak Ki Ngabei Edi Sulistiono SSN MHum. Asisten sutradara sederek Rosena Bagus Wijaya SSN. Penata iringan sederek Sutikno AMD. Penata suara montase sederek Warsito Sakonco. Kameramen sederek Dani Rahmawati Sakonco. Pengarah siaran sederek Topo Martatmo SSN. Pengarah acara sederek Gunawan. Produser pelaksana sederek Aris Murtono SSN. Produser Ibu Dr. Anda Nini Witaningsih. Pangiring karawitan LPP RRI Swara kanthi Kulambali. Pangiring karawitan LPP RRI Surakarta jangkep kanthi Swarawati sederek Lastri SE. Sederek Supini Rahayu saha sederek Reski Ainanda SSN. Penanggung jawab Kepala LPP RRI Surakarta Bapak Bambang Dwiana Esos MM. Para miyarsa, para kadang sutresna budaya. Salajengipun sumangga kula dherekaken sugeng midhangetaken kanthi sukurna ing penggalih ngantos paripurna babaring cariyos mbambung kesrimpung pinjung. Sumangga.
Monggo Ndaronggung kula aturi pinarak lenggah. Iya, temange. Sarawuhipun Gusti Ndara Menggung Tirta Wiguna kula ngaturaken kasugengan. Iya,
Iya Demang Rangga Puspaka, tak tampa pambagemu ora liwat pangestuku wae diage tampanana ya Demang. Nggih, kula nuwun Gusti. Gusti Tumenggung Tirta Wiguna, kapundi pangestu panjenengan dalem ing mestaka ndadosaken kawicaksanan kula ngembat ing kademangan keranggan mriki. Nyuwun pangapunten dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Papanipun blongkroh mboten kados ing kraton Solo, Kang Mas. Iya, Di. Ora dadi boyo pangapa. Wis ora kurang kepenak nggonku lungguh. Ngene ya, Di Rangga Puspaka. Inggih kados pundi, Ndara? Tekaku mrene iki ora nglangke. Ananging aku iki dadi surih sarirane Kanjeng Sinuwun Sri Sunan Pakubono 10 ing Surakarta. Waduh, nyuwun pangapunten, Ndara. Kursik to. Kok njrus ndoprok njur ngrangkul sikilku ki ngopo kowe? Lah nggih kula ajrih, Ndara. Kula ajrih sanget. Demang Rangga Puspaka. Inggih nuwun kula. Tekaku iki dikanteni beselit utawa partisara serat katetepan kang tumuju marang kowe. Kang wose tanah kademangan keranggan iki kamekarake dadi kawedanan keranggan lan sliramu wenang sinebut Wadana Rangga Puspaka sarta kaparingan putri triman saka kraton kang asma Raden Ayu Kusumawati ngono. Waduh, Gusti Menggung. Saking agenging kekucah dalem dhateng kula ngantos bingung raos sing manah kula, Ndara Nggung. Lah iya to. Aku ki ya gumun karo kowe iki. Agek demange keranggan ki bubar ngimpi apa lho. Lah kok bisa entuk kekucah semono gedene. Wis entuk pangkat diundhake gek isih keparingan putri triman. Lak ngedapi-dapi to kuwi. Inggih. Matur nuwun Ndara Menggung. Dene sampun dados sulihipun sinuwun tedhak ing keranggan mriki. Matedhakaken beslit mindak ing pangkat kula dados wedana. Bab menika tertamtu dados mangka king manah jer menawi kula saged matur. Lelabetan kula lenggah dados Demang menika kula wastani nggih namung limrah-limrah kemawon. Sak gaduk ing nalar kula, sak candhak ing kesagetan kula, menapa malih bab pisumbang sato kewan kangge kebon raja, menika namung kewan Gunung Merapi ingkang saged kula pikat lajeng katur ngersa dalem. Lah ingkang dados manah kula, putri timan calon bojo kula menika kados pundi kawontenanipun, Ndara? Randha menapa tasih prawan menapa kados pundi nggih, Ndara? Wah, yen perkara putri Raden Ayu Kusumawati ki piyayine ngene jempol tenan. Lho, kok ngene pripun to? Ngene kados pundi? Pokoke nadyan randha tur nggawa gawan putra jejakane sarirane sih juas. Swedet singset tur mantesi. Tur putri mau titipan panjenengan dalem Kanjeng Sri Susunan Surakarta. Kudu mbok tampa kanthi ikhlasing ati. Ayen kowe wanuh-wani cilike kowe bakal maido gedene kowe bakal nyonyo garwane anyar kuwi mau. Kowe bakal kesiku kualat kaya jambu mete nang isor ndasmu ngono kandhane. Waduh, mboten. Mboten Ndara Nggung. Kula babar pisan mboten nampik nadyan kula pun gadah bojo lan anak.
kula namung nyethakaken kemawon kok Ndara Nggung. Ya syukur, syukur. Wis ya, Wedana Rangga Puspaka, reh ning wis rampung nggonku matedhakake dawuh, aku tak njaluk pamit bali neng Solo. Lah sewanci-wanci Putri Triman kuwi sak putrane teka mrene tampanen kanthi becik sak keluargamu ya. Kuwi welingku. Nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh Ndara Nggung nderekaken sugeng kondoripun. Wis, Nggih. muga padha becik. Jian mantep tenan Diajeng. Sing mantep napane? Lah ya kopine iki jan ginastol tenan, legi, panas, tur ya kenthel Diajeng. Lagi mboten. Wah, legi lan manis. Nanging ya ora ngalahke manise eseme. Diajengku ya sing gawe iki. Alah, Kang Mas menika lho. Ora ndadak ngalem-alem ngoten niku. Lawake dhewe niki lak sampun pasangan lawas to. Lah ya sebab lawas kuwi kudu kerep dianyarke ngono lho Diajeng. Sliramu rak ya durung krungu kabar becik iki to. Kabar napa niku? Ngene lho Diajeng. Mentas wae Gusti Menggung Tirtawiguna rawuh ning kawedanan kene lan dikanteni partisara saka Kanjeng Sinuwun Pakubuwana yen tlatah Kranggan kene iki dimekarke saka Kademangan didadekake kawedanan Kranggan. Lan aku dikukuhke kanthi sesebutan Wedana Rangga Puspaka. Oh, ngaten to. Iya. Muji syukur yang sanget nggih Kang Mas. Dene semanten kabegjan ingkang kaluberaken Gusti dumateng panjenengan sakluwarga, klebet kula lan putra panjenengan Silegawa lan Lesmaya Kang Mas. Kajaba saka iku, aku diwisuda dadi wedana, uga pinaringan Putri Triman asma Raden Ayu Kusumawati. Rak ya mimbuhi kaluhuranku to Diajeng. Lah inggih bab sing keri niku sing kula mboten remen Kang Mas. Kula kalian panjenengan menika jaga lara. Wiwit urip rekoso teng Cepaga mrika ngantos sepriki niku sampun niat sebaya pati. Urip bebarengan kalian sampeyan. Yen panjenengan niat rabi melih ateges badhe ngregeti tresna jenengan dhateng kula lan anak sampeyan Silegawa lan Lesmaya Kang Mas. Ya ora terus ngono to wong ayu. Senadyan aku nampa Putri Triman, ananging iku mung tak anggap selir ngono wae. Dene bojo sing utama tetep sliramu to Diajeng. Mboten saged. Wase kula mboten sarujuk yen sampeyan rebi malih. Mbah sampeyan niku nampa Putri Triman apa Putri Glandangan kula mboten sarujuk. Sukarsih, aja ngliwati taker anggonmu wani karo wong lanang. Manuta karo wong lanang, ngerti? Mah, mboten sudi. Yen karepmu apik tak turut. Ananging yen ora apik ora sudi. Wong wadon ranyak sekecap genti sekecap. Iki jalukanmu. Waduh, Kang Mas. Sangsara ngaloro-loro
ngene iki to sing mbok karepake Sukarsih. Semono lehmu tak sia karo aku. Lagi iki aku ngerti kawengisanmu Kakang Rangga, Kakang Rangga. Biyen-biyen kowe wong lanang kang lugu lan gemi marang anak bojo. Bareng nalarmu keblithuk iblis wanita. Kowe tekel ngajar karo aku. Anakku lelegowo lan Lesmaya wis dadi pejamu. Bapakmu lali kiblat. Wis, ora susah ngucap kang akeh-akeh. Aku wis sepet nyawang wujudmu Sukarsih. Iya, iya Kakang Rangga Puspaka. Tak tampa tak sianing putimu. Tak tampa. Nadyan mangkono. Aku ora tegel yen anakmu legowo lan Lesmaya. Timang ibuku alam. Anakmu sakloron arep tak openi sabisaku Kakang. Ya wis, saiki minggat to kono. Kawanan kabeh anakmu. Aja ngregeti jerambah kawedanan. Minggat. Minggat Sukarsih. Duh Kakang Mas Wedana Rangga Puspaka, mugi kapikak korining kawedanan kranggan. Kula garwa dalem sampun rawuh Kakang Mas. Iya, monggo den ajeng katuran pinarak. Ora tole. Iki sing jenenge Wedana Rangga Puspaka. Sing jarene bagus, njlonet kaya Raden Janaka ana ngendi? Kok ora miyos-miyos saka kawedanan ki lho. Nuwun inggih den ajeng, menawi mboten klentu Wedana Rangga Puspaka menika nggih kula piyambak. Waduh. Oh, Kakang Mas Rangga, nyuwun gunging pangaksami. Kula mboten mangertos menawi ndandalem menika Rangga Puspaka. Kula kinten menawi kacung utawi rewang Kakang Mas. Ngapunten nggih Kakang Mas. Denayu. Nandalem ki ados pundi to? Dinteni nganti cengklungen wiwit esuk kok malah kula kininten rewang. Apa kurang gagah? Apa kula niki kurang bagus ngoten mau kados pundi? Boten Kang Mas. Niki wau namung salah pangertosan kemawon Kakang Mas. Tebih saking kraton Surakarta kula kinen suwita panjenengan dalem dados jurudang, juru pangangsu ing kawedanan kranggan mriki Kakang Mas. Waduh. Dasare ayu moblong-moblong turta gawe marming pun Kakang tenan iki diajeng. Kula nuwun inggih Kakang Mas. Ngene lho diajeng. Yen sliramu arep magang juru adang utawa tukang ngangsu sing ngayahi ya wis ana. Trepe
sira tedhak mrene iki tak ajab dadi kekembanging Tilam Sari ngono. Matur suwun Kakang Mas. Sasampunipun sawetawis kula mbok dipun tepangaken kalian garwa sepuh Kakang Mas. Garwa sepuh sapa to? Aku iki sih Joko Ting tak kandhani. Waduh, napa saestu niku Kang Mas? Matur nuwun. Wis to. Pitaya marang pun Kakang. Yen ana rasa kurang percaya, bisa dibuktekke kredanipun Kakang ing madyaning Tilam Sari. Jeneng sira iki ora tiba padas curi. Ananging tumiba ing kasur babut wong ayu. Aduh nimas doh wong ayu mung sira kang dak tresnani tanetya king gangsa rekmo kumantel langing ati. Ibu, Ibu, monggo kondur to, Bu. Kok dangu mboten miyos-miyos saking griya niki? Lho Ngger Tunjung Biru, kondur kepiye to Le? Iki ibu lan sira wis kepethuk ramamu. Iki bapakmu Ngger cah bagus. Nanging kula mboten kerasan ten mriki, Bu. Niki sepen sanget, hawanipun sumpek. Wis to Ngger, aja kuwatir, mengko ibu kang bakal mangun. Kakang Mas, supados putra kula krasan mapaning kranggan mriki, nuwun sewu. Kawedanan menika badhe kula wangun. Yen perlu kula brukne, kula gantos enggal dos pundi. Pareng napa mboten Kakang Mas? Oh, ngono. Lah terus prabiyane saka ngendi diajeng? Lho, lha nggih saking kula to. Padakne wong tipis wae. Kula niki saking kraton sampun kondang waranda ingkang sugih bondo, bandu, bandat bandosa. Napa mawon kula gadah Kakang Mas? Ya wis yen kaya mangkono ya ora apa-apa. Ayo diajeng lan putramu Tunjung Biru iki hawane atis ana ing pendopo kene. Lan meh surup surya, ayo mlebu ning dalem ya. Monggo Kakang Mas. Karanya
krika anake pan Serane apik kamarake. Apa kayak piye? Apik lah, Kek. Kayak piye? Kek jenenge bapake Durma. Durma. pengen ngerti Kepengen ngerti kayake. Kowe bisa apa ora? Ya kadang ngrungokne kek ya. Nyongke pengen Nah, ngerti. Wah. Aku ya kayak kowe ora bisa, ya bisa kana. apa nate tapa Apa nate tapak ewe. bokan sok tarak brata Nek cara kana nganggo AKB ya. Sing marai ngangen sing le. Apa sok terabrat tak ewe. Uduh. Jan minir-minir. kepriwesi Narasakti nekrika dewa Oh, nek kowe iki Rika, nek aku Inyong. Heh? Nek kowe Rika, aku Nyong. Ewe, ya wis. sikil kona Ayo! Sikal om angkung
sing akeh dong arane sing jenenge Kesi Kalong. Oh. Slendro sange minir kuwi. Oh. Kedung Tembange. delengi sair-saire ya ngrungokno kae. Iya. Saire tau anane manuk, anane kalong, anane lajan gawene dewek-dewek. Dong Srikatan ta nyamber walang kuwi. Nah, manuk ana kalong. Kalong itu manuk lho. Heh? Kalong ki kewan du manuk. Sing diomongnake kewan ana manuk, ana kalong, ana Iya. walang. Kalong ki gandul kaya jambu mete. Kalong kuwi kurang. Oh, kalong kuwi kelong. Wong iki sing dilagokke iki Kang Reka, kuwi kalong Bangsane kewan. sing gandul. Oh, iki kalong. Ngerti kowe kewan sing gandul apa wae? Anu, Apa? kewan sing mlebu ana monyet. Nah, monyet kuwi ya kala-kala. Iya. Nek kepengin gandul ya gandul, nek ora ya ora. Nek kepengin gandul ya gandul, nek ora ya ora. Nek dijajakke lah gandul. Ki jauh dijajakne gandul ki Rika, ora tau nggawa duit ki gandul. Sing gandul terus. iku Hah? kuwi temangga laba-laba piye. Temangga gandul kae gramang. Gramang ning ndak nganggo omahe ku ya rajut-rajut kan gandul. Ayo ya. Gandul ra. Ya gawe gandul ya ulih lah, gandul ya ulih. Terus bunglon. Bunglon gandul meneh. Kae bunglon ki ora gandul. Ngapa? Kae ngamplok. Kaya nek kang goncenge bojone ki mbiyen ki lho ngamplok kaya blungon. Ngamploki lak nek awake dhewe mara ning jagongan kuwi terus dileboni kuwi. Kae ngamplop. Nah nek ngamplok ki iso ki aku nesu karo kowe tak kamplok raimu kuwi iso nesu. Kuwi kaplok. Lah yo kok ya amplop. Ngamplok kuwi iki lho sing arep mangan kuwi terus blung ngono kuwi. Kae ngemplok. Ngemplok. Nah, ning kewan ya macem-macem ya. Ya ora muni ngemplok ki kaya dara dingemploki ngono. Ora. Ora maksamu. Kewan iki macem-macem ya. Ya akeh kewan ki. Ini bedaan kewan ki apa iso wae. Wah, lah mau jenenge kok mung kewan aku liyane kewan yo ngerti. Demit wae aku roh. Jenenge mung kewan. Kowe ora ngerti demit ta? Heh? Demit ora ngerti? Lah yo lek kulino wong demit wae aku yo roh. Demit iki kaya kowe kuwi. Heh? Ah tak bedhaki. Nek apa? Kewan sing pinter dhewe apa? Ayo. Kewan sing paling pinter Heeh. kuwi. Kewan sing paling pinter kuwi kewan sing Kesuwen. Heh? Kesuwen. Apa? Kewan sing paling pinter sing gawene Mana? nyolong. Kancil. Nah, kuwi yo gawe pinter mergo. Du. Lah apa? Kutu. Kutu kok pinter. Kutu buku. Kuwi kewan sing sregep sinau. Lah iku ya pinter no mergo sregep sinau kuwi njur pinter mula kutu buku. Saiki sing kewan Heeh. sing gane tuwabraki mobil. Ayo apa? Semut. Ah ora. Semut. Gak. Apa? Zebra. Zebra ki mlayu kok. Ah ora. Zebra cross. Oh iya ya. Kewan sing kerep kecekel polisi. Nah, Kewan sing kecekel polisi ora eneng kewan. Eneng. Eneng apa? burung ketilang. Saiki Burung ketilang. kae kutilang. Oh, ketilang. Apa meneh? Saiki kewan sing gawene dinut liya-liyane. Ora dinur liyane ya mboke kewan nek kuwi. Ora. Apa? Kanguru. Kanguru. Ha iya. Oh iya ya. Gurune kuwi Ya ya. iya kan muridnya do manut. Ah. Ha iya. Saiki kewan sing gawene meres. Yo, meres wong. Ora ngerti kowe. Kewan kok meres tangane wae ora eneng lingut rijine kok meres. Ana. Lintah. Lintah le. Lintah ki nyokot. Lintah darat. Oh, lintah. Lintah darat iki meres wong. Mutangke terus nganggo. Saiki meneh. Heeh. Kewan sing ora disuwenengi karo wong wedok. Ngapa ya? Oh. Ular. Ah, salah. Ular. Keru. Apa? Buaya. Oh, buaya. Buaya darat. Ye. Kowe kuwi, buaya darat kowe kuwi. Kowe kuwi. Saiki kewan sing kerep disalah-salahke. Kewan sing ya kewan ki anggere mangani tandurane kancane salahke. Ora.
Ora Apa? kambing, Kambing kok disalahke? kambing hitam. Oh ya disalahke. Kambing hitam mangsamu. Wokong ayo gadagelan akeh lho mangsamu. Kewan sing pinter golek duit. Pinter golek duit. Heeh. Apa kewane nyambut gawe to? Ha iya ning pinter golek duit. Kewan kok nyambut Ha gawe. iya ono. Apa? Babi. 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 Babi ra nek babi yang golek duit. Eneng no. Apa? Babi lak lirang duit tak nek kandang. Apa? Lah nek pas ngepet. Oh iya ya. Babi ngepet. Wes, sing gocek wes iki, awake dhewe ngrembug. Apa? Ngrembug no ndarane dhewe no. Lah dene dhewe dirembug gen apa ya mung siji kuwi lho. Kene iki ming melu wong rekoso kok dirembug melu Garwane ndara Rangga Puspaka. lah ya biyen. Biyen uripe ayem tentrem. Ah, biyen rak garwan lak kene-kene meluna wis ora dadi bojone. Lah saiki bareng sing kakung kuwi Ki Rangga maune dadi Demang terus diangkat dadi Wedana. Lah iya. Malah entuk putri jenenge Triman. Putri kok pirimane wong lanang. Lah kuwi putri kuwi kandhane wong lanang wong wedok kok Triman ya jenenge ya. Sing jenenge Triman ngene lho. Piye? Punggawa kraton kuwi. Nek sing jenenge Triman kuwi mane wis dadi bojone. Misal umpamane bojone ratu, apa bojone wedana diterimake dilerehke diparingke nang nggone sing sak ngisore kuwi diterimake jenenge Putri Triman. Oh, ora Triman Saiki malah disia-sia sing garwane sing asli kon minggat ki. Kuwi anak unen-unen wong Jawa kuwi piye? Anu ketutupan bokong lali dlondong ngono kae. Lah niku jelas sing ngadani kaya kowe barang kuwi. Aku Nek umpamane iso ben uripmu kuwi rada kepenak uripmu aja lali karo Purwa Dursinane kuwi mbiyen iki kaya ngono. Ya Joko Loro ya bojo Joko Loro ya. Terus awak dhewe piye ki? Ayo kawan jadi yo lek nyambut gawe wong gawean ming gawean. Golek ayu meneh. Lah mila kuwi terus digolek pasar karo dinggo. Ayo wong wangi-wangi karo mbok rono. Heeh, ayo api-api ora Jawa. Yo, saiki nyambut gawe neh. Legawa lan Lesmaya. Kowe ana ngendi Le? Ibu, aku ana sandingmu iki lho, Bu. Aku ana kene, Bu. Aku lagi mulih saka macul ning sawah. Ora mung aku karo adikku Lesmaya, iki malah Kasturi ya ana kene lho, Bu. Ya syukur Le. Nduk Kasturi. Melengku yen nyedhaki bedhug tengange lan surup surya padha lerena anggonmu nyambut gawe ya. Ya wis dadi nasibmu Le. Nungkap dewasa kowe ora ngrasake kamulyan, amung bisa urip rekoso saking kaya ngene. Timong randha
matur trima dunung-dunung ngenger ing omahe Pak Bayan Triman kene le. Sampun Nyi Sukarse, mboten perlu dados penggalian. Bapak lan Simak ugi sampun ikhlas ngukup panjenengan lan para putra mapan ing Balikarasan mriki, Nyi. Iya ya, Nduk. Matur nuwun ya, Nduk. Semono welas asih wong tuamu marang aku lan anakku. Ya senadyan aku iki tilas bojo wedana. Le Legawa lan Lesmaya ki ya jane ya anak wedana. Emane aku lan kakangmu sakloron ditundung saka kawedanan dipadhake godhong jati garing sing ora ana hajine, Nduk. Wis to, Bu. Mbok ora susah ngeling-eling lelakon jaman biyen. Kuwi lelakon lalu mangsa wis 15 taun kepungkur, Bu. Yen tansah mbok gagas mundhak saya ngrerujet atimu. Aku lan adikku Lesmaya ora ngarep-ngarep panguripan kang sarwa turah leluwian. Uripku mapan ing Ampel nyambut gawe lan tetanem sabisaku, Bu. Anggere mbok sanding rina wengi. Aku wis rumangsa urip mulya kok, Bu. Ora susah mikir sing werna-werna to. Walah lele. Kaya ngene mulyane ibu kang duwe anak mursid lan bekti karo wong tuwa. Ya mung kowe sakloron kuwi bandaku kang larang dhewe kang bisa nuwak jejeking uripku. Wani nerusake urip kang abot iki lele. Bener ucape Kakang Legawa, Bu. Aku ya wis bisa sabiyantu Ibu. Buruh-buruh nyambut gawe. Mengko yen entuk blanja bisa ngenteng-enteng sangganmu, Bu. Iya le. Iya. Tak terima bektimu marang ibu. Kula nuwun Nyai Sukarse. Monggo yu monggo. Mrene nyedak mrene. Nyuwun pangapunten Nyai. Niki kula nglemah bengkah, nyela-nyela. Sebab kula emut ngendikane panjenengan wingi, kacrios kepengin lawuh bothok to Nyai. Wah, iya yu iya. Kowe bothok apa? Niki wonten bothok jamur, grigit kalian so Nyai. Oh iya iya. Iya. Ayo Timan, tulung tokoken sanduring paga ya. Inggih Nyai sendika. Welah, kok kados bibar muwun wonten menapa to Nyai? Menawi saya dawuh kula kemawon ngersakaken kula keriki menapa pripun? Ora yo Timan. Aku iki mau mung nguduh rasa karo anakku lanang. Ya anakku lanang loro-lorone Legawa Lesmaya. Malah karo anakmu wadon Kasturiku. Dene anakku tak kon nrimo urip sekeng kaya ngene yo. Alah, empun to Nyai. Purwomadya wasana kula sampun mangertos lelampahan panjenengan dalem. Mila mboten perlu manggalih warni-warni. Bakunipun Nandalem lan putra kekalih sampun netep mapan ing griya kula mboten ngantos kapiran to Nyai. Iya. Aku matur nuwun ya Yutiman. Inggih sampun to. Sampun rumaos kepetangan budi Nyai.
Njer wiwit kula prawan alit ugi sampun ngenger nderekaken panjenengan ing kademangan kerangan. Sampun nggih Nyai, ngapunten kula tak wangsul mangsak sebab dandang kula dereng kula entas saking pawon. Kepareng nggih Nyai? Iya matur nuwun ya Yu. Monggo-monggo dengan Mas kekalih. Nggih, monggo Mbok Timan. Nggih, monggo Mbok Timan. Bu, aku tak matur ya. Ana apa le? Saktenane aku ora seneng yen ibu ngrembug bab-bab kang susah, Bu. Sesambunganmu karo Bapak Rangga Puspaka nyatane wae bapak ya wis lali karo ibu lan awake dhewe. Saka pangrasaku, urip kuwi aja kokean nyawang memburi ananging nyawang omah ngarep kang kebak greget gumregah. Aku ki wis dewasa lho, Bu. Ing tembe aku kepengin mulyake sampeyan, Bu. Mula aku tak pamit nyambut gawe lunga saka ngampel kene ya, Bu. Yen perlu tak lunga ning Solo kono men aku entuk penghasilan gede, Bu. Legawa. Aja ya Le. Aku kabotan yen mbok tinggal lunga. Sebab mengko sapa sing arep nggarap sawah? Sawah mung setengah bau. Tur ya nyewa ning juragan Surabedun. Kamangka yen digarap adimu dhewe apa ya kuwat to Le? Aja kuwatir, Bu. Si Lesmaya kuwi wis kuwat garap sawah dhewe. Lan mengkone lak ya direwangi tangga-tangga to, Bu. Ya. Ora to Le, aku tak takok. Kok gumregeti men ki sajake kowe iki duwe gayuhan apa Le? Ya blak-blakan wae ya, Bu. Aku kepengin ndang urip braya dhewe, Bu. Lah terus urip bebrayan karo sapa? Iya, ibu ki lho. Apa ibu ora ngerti to? Lak ya karo calon mantumu sing ning kene kuwi to, Bu. Oh. Ger. Tibake kowe kuwi duwe karep omah-omah karo Kasturi to? Bener banget, Bu. Ya kuwi calon mantumu. Legawa. Aku seneng banget lamun kelakon mangkono Le. Iki gandeng Kasturi ana kene. Coba tak tarine luwih dhisik ya. Nduk Kasturi. Inggih kula Nyi. Apa tenan kowe seneng karo Legawa, Nduk? Legawa kuwi mung anak randha lho. Ngaten lho Nyai. Kula menika tasih bingung. Dipun wastani remen menika inggih dereng. Namung kula Kang Legawa lan Lesmaya niku lak inggih sampun sami-sami raket to Nyai. Aja bingung to Kasturi. Pokoke trepe kuwi gathuk karo aku. Kosik to Kang? Piye Kang Lesmaya? Ngene lho, Kang. Ya aja njuk ndesek-ndesek Kasturi ngono kuwi to. Wong lanang kuwi kena nandukake pamilih. Ananging wong wadon ki ya kena nampik milih, Kang. Yen saka sambang liringe Kasturi, ketoke Kasturi kuwi luwih condong ning aku kok, Bu. Monggo. Nuwun, Mbak Yu. Nggih monggo. Nun. Oh, monggo. Sinten nggih? Pak Marto, Bu. Wah, monggo Di Marto. Kalih
Sinten menika, Di? Iki ponakanku. Saiki dadi baune Ndara Juragan. Jenenge Sura Bledek. Yo, aku iki Sura Bledek, kongkonane Ndara Juragan Surabedun. Oh, inggih. Disekecake nggih, Di. Nyuwun pangapunten. Nggene nggih mblongkroh kados ngaten, Di. Wis suwe kaya ngene kok. Injih, kok lingsir bedhug tindak mriki niku wonten napa nggih? Iki ngene lho, Mbak Yuskarse. Tekaku mrene iki kautus Juragan Surabedun. Dikongkon nagih utangmu sing wis mandhak. Mangsane iki kok ora tok cicili karepmu piye? Oh, niku toh. Iya, Di. Lumantar sampean aku disuwunke pangapura marang Ndara Juragan ya. Ora aku ki kok njarak ngemplang moh nyarutang ki ora. Ananging dek mben sasi kepungkur aku duwe gawe kirap dandan omah. Sebab blandar penuwune wis meh tugel, Di. Mengko ndak ya ngebruki anak-anakku rak ya piye to? Mula duit jagan kanggo nyarutang kuwi tak nggo dandan dhisik ngono lho. Yo jontet alasan ngono kuwi to. Nek ngomong ngono kuwi sapa-sapa ya iso. Ning bakune dina iki bisa ora bisa utangmu kudu dirampungi kabeh. Ngerti ra? Oh alah, Mas. Kula lak sampun matur dhateng ndika to Dimarto. Dereng wonten, Mas, dereng gadah. Ora ndek piye? Wong kampung kene durung krungu kondange Sura Bledek gegedhuk saka kutha Solo. Iki lho, sing saiki dadi juru tagih Juragan Surabedun. Yen biyen padha leda-lede kena. Nanging saiki yen nganti kowe semoyo ora gelem nyaur, dina iku mampu tak obong. Oi, blas! Yo tampar! Ayo wae iki. Antep tanganmu le. Nanging kowe kuwi kaya bayi wingi sore durung krungu kondangku. Ana Solo kono aku ki sing nyekel sari legi karo pasar gedhe ki. Malah aku ki caket karo Sinuwun. Ora idep. Kowe kuwi sing nyekel Solo apa Silir? Cinaket Sinuwun apa Jenderal? Bakune kowe wis neranyak nindes kelawan ibuku. Mula kowe sak kloron kudu tak ceklek-ceklek igomu. Oh, nek tak tandangi ana kene omahmu mesti maut. Metu ana latar. Gus, talenono tangane si Sura Bledek kuwi sing kenceng supaya aja nganti mlayu meneh. Mangke rumiyin Ndara, nuwun sewu. Panjenengan dalem punika sinten? Kok mrepeki anggen kula pasulayan kalian Sura Bledek menika Ndara? Kawruhana Gus. Aku iki Narapraja saka Kraton Surakarta. Dene aku tumenggung Tirta Wiguna. Oh, nyuwun pangapunten Ndara Nggung. Kula kirang Subasita nggih awit
Sabab saking cubluk kula lari dusun ngampeng ngriki, Ndara. Ya ora apa-apa, ora dadi ngopo. Banjur jenengmu sapa, Gus? Inggih, kula anakipun Mbok Sukarsih ing ngampeng ngriki. Nami kula pun Legawa. Legawa. Inggih. Aku seneng banget. Aku seneng banget ngerti trajangmu lah kanuragan kuwi mau. Aku percaya. Ora ketang mung dasar, kowe iki mesti duwe pawitan luwih-luwih bareng kowe bisa ningkes si Surabledek iki. Wah, bakal gedhe labuhanmu tumrap Praja Surakarta ngono. Mboten Gusti Menggong. Menika wau kula namung gusah Surabledek lan Pak Marto saking griya kula. Nggih sebab nguya-uya nagih utang dhateng biyung kula. Iya, bener ngono Surabledek. Mboten. Bubar dadi Brahmacara ning Solo terus minggat. Saiki ngutangke dhuwit ning Ngampel Boyolali. Ngono? Ngono apa? Ndara mboten Ndara. Kula mboten potang. Kula mboten mutang-mutangke ngoten niku. Kula niku mung nyambut damel teng Surabeda niku. Meneng. Saiki tanganmu wis dibondo kenceng. Apa kowe arep mlayu meneh? Mboten saged mlayu no dibondo. Yen kowe mlayu kena. Tiwas kebeneran. Kowe bakal tak pateni pisan kowe. Ampun Ndara. Mboten. Kula saestu mertobat sakniki. Kula badhe manut Ndara Gung. Nuwun sewu Ndara Gung. Saestunipun sinten paraga Surabledek menika Ndara Gung? Ya kawruhana Legawa. Surabledek iki yektine Brahmacara Kambuhan. Buron larane punggawa kraton Surakarta kang umpetan ana ing tlatah Ngampel kene. Sadurunge dheweke wis kelakon mbobol dhuwit kas bondo Praja Surakarta lan jarah rayah bandane para pedagang ning pasar-pasar Solo. Mula gandeng kowe kang bisa mikut saiki uga ayo tak kanthi sowan ing ngarsane Kang Sinuwun Pakubuwana. Tak suwunke ganjaran ya, Gus. Oh, makaten, Ndara. Nggih, kula remen sanget badhe dipun kanthi ing kraton. Matur nuwun nggih, Ndara Gung. Yo, yen mengkono, ayo padha tak irit bali ning kraton Surakarta. Legawa, talenono tampar gulune Surabledek kuwi supaya aja nganti mberot meneh. Inggih, nuwun sedika.
Kados pundi Den Mas? Tak nggih sampun marem to. Wah. Marem banget Astuti. Wengi iki dadi wengi kang banget endah tumrap aku lan kowe. Lah inggih. Lah nang dalem yo ngersakaken wong sal-wangsul ngaten kok. Iya. Iya. Nanging sedurunge padhang kowe enggal bali dhisik ya Astuti. Lho. Kados pundi to? Sareng keturutan karepe kok kula lajeng dipun tundhung lho. Astuti. Anggonku nimbali kowe iki lak sesideman to. Adate Rama Wedana Rangga Puspaka yamene iki wis wungu terus tindak-tindak ana emperan kawedanan. Kanggo njaga kasarasan sawise panjenengane gerah kuwi lho Astuti. Lah inggih, ananging Den Mas, wonten atur kula sekedhik dhateng panjenengan dalem Den Mas. Bab apa to Astuti? Den Mas, wiji ingkang panjenengan dalem tandur ing guwa garba kula menika sampun wiwit thukul Den Mas. Karepmu apa Astuti? Kula sampun telat wulanan 3 wulan lho Den Mas. Lho, kowe ngandhek. Terus karepmu? Lah mestinipun nandalem inggih kedah ngresiki badan kula to. Sarana nembung dateng tiyang sepuh kula ngoten. Lho, kosek. Kok ngono to? Kok ngono to Astuti? Sesambunganku karo kowe iki ora ana karep urip bebrayan lho. Iki kabeh lak tak anggo seneng-seneng nuruti hardaning kanepson antarane aku lan kowe. Kang padha-padha senenge to Astuti. Lah inggih, ananging lajeng putra dalem dateng kandutan kula menika lajeng kados pundi? Tur-tur Den Mas, kula menika gesang ing kampung utawi ing dusun lho. Saeba kados pundi lho ing tangga? Tangga tepale menawi kula ngandhut putranipun Raden Mas Tunjung Biru tanpa iketaning nikah Den Mas. Kosek Astuti. Bab perkara kuwi dudu perkaraku. Bola-bali wis tak kandhani aku iki mung nuruti hardaning kanepson. Nuruti hardaning kasenengan ora karep krama aku. Kowe ngerti apa ora Astuti? Den Mas. Bagusmu jebul ora tumus-tumukan ing batenmu. Yen sampean ora gelem ngresiki awakku ora apa-apa Den Mas. Kula piyambak ingkang badhe ngopeni putra dalem. Ananging gegedhohanmu kang lethek ing tembe bakal entuk piwales Den Mas. Astuti. Astuti. Inggih kula Rama. Aja kaya ngono, Ger. Aja mbok terus-teruske pakartimu. Lambang Sari nganggo dolanan bocah-bocah wadon sak kiwa tengening kawedanan. Mesake, Ger. Bocah-bocah kuwi klebu si Astuti, uga duwe bapak, duwe ibu, sedulur. Saeba kaya ngapa isine yen ngandhek banjur kowe emoh tanggung jawab. Lajeng kersanipun Rama pripun? Ya, wengkunen bojo wae si Astuti kuwi jer wis ngandhut anakmu to, Nger. Nanging piyambakipun menika tiyang pedharaan sanes darah biru lho Rama.
Wis to, Tunjung Biru, yen wis kadung kaya ngene, ora susah mikir sing ribet. Bakune anakmu ing kandhutane Astuti ana bapakne. Mboten. Kula mboten purun ngrabi Astuti. Kula mboten tresna kalian piyambakipun, Rama. Sampun to Kang Mas, sampun. Mboten usah nanggepi putra dalem. Menawi panjenengan bengok-bengok, lutirane inggil kumat malih mangke. Mangke panjenengan malah semaput lho Kang Mas. Diajeng dulunen. Anakmu Tunjung Biru wis kliwat deksurane karo wong tuwa. Saben dina karonsih karo wong wadon sak kiwa tengene kawedanan. Teman ana sing ngandhek jenenge Astuti. Iki mau dijaluki tanggung jawab nanging anakmu ora gelem, Jal. Kepiye wong lanang apa ngono kuwi? Walah Tunjung Biru. Aja kaya ngono to, Nger. Kowe kuwi trahe ngaluhur kraton. Aja gawe wiranging wong tuwa. Mulane enggal dilamar wae si Astuti kuwi. Wah, Ibu kepripun to? Aja angger mbelani kersane Rama mawon. Kinten Rama niku tiyang sae kemawon lho, Ibu. Lah karepmu ki apa to, Nger? Rama niku njarkoni. Iso ujar nanging ora bisa nglakoni. Kula ken ngrabi Astuti supaya kula niki dadi priya sing tanggung jawab. Ing kamangka kula niki mboten tresna kaliyan Astuti. Turta, Ibu gemati kalian Rangga Puspaka niku padu-padune sampeyan dereng ngerti boroke Rangga Puspaka to, Ibu? Tunjung Biru. Boroke apa? Bapakmu ora duwe borok ya, Nger. Bapakmu wong kang suci lan mulus. Mula kowe aja njangkar mundak kualat engko, Nger. Halah. Kualat-kualat napa to, Bu? Rangga Puspaka niku blas mboten malati. Bu, panjenengan tak aturi pirsa. Yen to Rangga Puspaka niku siya kalian bojone lawas Nyai Sukarsih lan anake loro Legawa lan Semaya. Sebab kegeden milik mengku panjenengan. Bojo saanake diken minggat saking kawedanan. Coba bener apa ora, Pak? Tunjung Biru. Monggo Ndaranggung Tirta Wiguna. Kula aturi pinarak ingkang sekeca, Ndaranggung. Hanepena Durgama yang sangga runggi, Ndara. Monggo. Lah, kok namung kendel kemawon sajak nawung duka, Ndara? Iya. Pancen aku duka banget Rangga Puspaka. Loh, menapa wonten ingkang nandhang kalepatan, Ndara? Bab menapa menika? Bab olehmu mernata kawedanan ing Kranggan kene ngono. Bab menapa, Ndaranggung? Kula minangka jejering wedana tampi redana bebanton saking kraton cacah 1.200 yuta sampun kula sok glogok. Kula glontoraken kangge kamakmuranipun kawula Kranggan, Gusti Menggung. Alah, kemakmuran apa? Ora, Rangga. Kowe kuwi ngapusi. Sanajan layang palaporanmu kang konjuk ana ngarsa dalem sinuwun, itunge jangkep 400 yuta kanggo mbangun dalan lan papan pawiyatan. Ananging bareng tinaliti dening utusan maligi paniti Bandapraja, bebakalan kang mbok gunake bakalan kang murah. Kayu-kayune kayu daya, kayu wara, kayu nangka lan kayu randu. Kok dudu jati? Coba. Apa ana wong bangunan kok kayu randu? Mongko kayu randu ki kanggone dienggo mbelok
wong edan aspale dalan ya tipis banget. Ora mokal saiki dalane wis rusak. Papan pawiyatan bocah-bocah kuwi kayune wis padha gapuk. Cagake doyong. Wis meh ambruk. Cetha yen kowe kuwi ngapusi korupsi marang negara, ngerti ra? Lho, mboten Ndara. Arta menika ingkang nyepeng sanes kula. Ananging Wis cukup. Ora susah kumbi kowe. Kowe ora bisa selak. Kowe ora bisa selak meneh. Malah iki semedun partisara saka Sinuwun. Saka gedhening kaluputanmu ngrayah Bondo Praja wiwit kalunggan iki kowe dipocot kalungganmu minangka wedana kranggan. Lan kowe kudu ninggalake kawedanan. Wis mangsa bareng Rangga. Dorong Pun cetha gegedhohane Rangga Puspaka. Kados pundi to Kakang Mas? Panjenengan niku kula suwitane kalian anak kula Tunjung Biru. Jebul kula panjenengan wenehi penghasilan culika Kang Mas. Alah, culika apa to, Kusmawati? Mula aku culika kuwi lak ya mung saka nggonku nuruti mungkaring kekarepanmu to. Njaluk sandangan emas ngrempyang. Senenganmu jajan, dahar eco, ora metung wanci, lan dienggo nuruti anakmu lanang sing dolan wanita kuwi. Kang Mas. Wis Pak Rangga. Lan Ibu. Ayo padha napak marang kasunyatan. Aja mung kesurung rasa muntap. Sakniki sampeyan kudu minggat saka kawedanan, Pak. Loh, kok dapurmu malah nundung aku? Pangkatmu apa kowe? Lho pripun to, Pak? Lak sampun cetha dawuh Sinuwun. Menawi sampeyan kedah ninggal kawedanan sabab wis kapocot, dene kula lan ibu kula mboten perlu kesah. Sebab kula niki tesih terah ajeng tekan benjing menapa tesih wenang manggon wonten ing mriki, Pak. Wis to Kang Mas. Wis ndang minggat to melu bojomu lawas kono. Wis bali ya kono. Aku wis ora urus karo Rangga Puspaka. Wah, Kusumawati lan kowe Tunjung Biru. Semono panginamu marang aku ya. Aku ora manggon ana kene, ora patheken aku. Loh, Kakang Legowo? Iya Kasturi, aku sing teka wong ayu. Kancamu sapa, Kang? Lan numpak apa? Tekaku kuwi dhewekan. Pancen wis ndak niati saka Kraton Solo mulih nang ngampel kene iki saperlu arep mulih ketemu ibu. Piye? Adoh banget ya Kang kraton kuwi. Adoh. Ora kurang saka 30
pal adohe. Amrih rancak lakuku, aku numpak jaran sing ndak tencang ning ngisor wit kae. Kosik to. Kok dandan ayu ki arep menyang ngendi Kasturi? Arep blonjo, Kang. Tiwas kebeneran, Di. Malah aku tak nyeleh gawan saka selebrak jaran kae menyang jero omah ya. Terus mengko kowe tak terke numpak jaran. Lak durung nate to ngrasake numpak jaran tejing iki. Lah yo durung to, Kang. Kasturi, anggonku mulih ning Ampel iki kajaba tilek ibu, aku yo arep kepengin ngremesake katresnanku karo kowe. Mula kabeh wis pepak ndak gawa mulih. Mas kawin lan paningset kabeh wis tak tuku saka Solo kanggo nembung awakmu Kasturi. Nanging apa? Kowe arep semaya meneh dumeh isih cilik. Saiki Kasturi wis dudu prawan cilik, nanging wis ngrembaka dadi prawan dewasa kang pantes dilamar dening Legawa, lurahing prajurit ing Kraton Surakarta. Kakang, aku tak matur ya. Saklungamu saka Ngampel, omah kene ana owahan swasana, Kang. Kang Lesmaya semungang nembung seneng karo aku. Mula bapak lan simbok sak rembug karo ibumu Nyai Sukarsih ndhawuhake aku karo Kakang Lesmaya, Kang. Malah saiki aku wis ngandhek 3 sasi, Kang. Kasturi. Bisa temen kowe ngrontokake gedhong wangunaning uripku. Runtuh ajur dadi sawalang-walang. Katresnanku marang kowe kang ndak ronce endah mung mbok tanggapi kanthi lamisan. Ndak rewangi toh nyawa dadi prajurit ing Solo. Pangajabku bisa ngangkat derajat ing uripku lan uripmu sak turun-turun. Jebul mung kaya ngene kedadeane Kasturi. Samono kawengisanmu marang aku, Kasturi. Oh alah, Kang. Kowe aja ngluputke aku, Kang. Aku ora duwe daya nampik panglamaring Kakang Lesmaya adimu, Kang. Oh, Kang. Kakangku kang dak bekteni lan tak tresnani. Dununging kaluputan dudu marang Kasturi, ananging marang adimu aku, Kang. Blak-blakan wae aku ora bisa pisah karo Kasturi, Kang. Aku kudu sandingan karo Kasturi, Kang. Katresnanku lan Kasturi wis tuwuh dadi jejabang 3 wulan. Mula gandeng sampeyan ki sedulurku tuwa. Pengestanono aku ya, Kang. Murih langgeng anggonku omah-omah. Le anakku mbarep Legawa, trep lan jenengmu tampanen, lelakon iki kanthi kadewasan lan legawaning atimu. Ibu ngerti banget sepira gedene katresnamu marang Kasturi. Ananging lungamu saka ngomah kang tanpa pamit ibu ndadekake liwunging nalarku nggih. Kowe lunga menyang endi lan kapan balimu? Aku ora ngerti le. Kamangka tresnane adimu si Lesmaya ora bisa dipambengi. Wekasane bapakne Kasturi ya Bayan Sutiman ndesek ibu supaya enggal ngresmekake sesambungan sarana dadi penganten. Seprene wis ana 7 sasi. Ya. Aja kedlarung-dlarung gempaling atimu. Elinga,
kowe kuwi tinemu sedulur tuwa. Patut dadi suliying bapakmu Rangga Puspaka. Wis sak lumrahe yen kowe ngalah karo adimu le. Sukarsih. Diajeng Sukarsih. Diajeng Sukarsih. Nadyan wis rada tuwa, aku tetep ora pangling marang kowe Diajeng. Aku bojomu. Aku bojomu Diajeng. Apa iki anakku Legawa lan Lesmaya kae? Waduh. Wis padha dewasa ya Sukarsih. Kosek-kosek. Tekamu kok nyelo-nyelo. Dadak bengok-bengok nguwuh bojoku. Kowe kuwi sapa? Loh. Sukarsih. Apa kowe pangling karo aku? Aku Rangga Puspaka bojomu Sukarsih. Wah, kok aneh. Aneh. Aku ora permono nyawang kowe. Sebab mripatku rimang setengah wuta. Wiwit dikapyuk wedang kopi bojoku Wedana Rangga Puspaka. Yen kowe pancen Kang Mas Rangga Puspaka. Ana wigati apa dene sampean trutusan goleki aku wong wadon tuwa kang orang minsra? Oh alah, Sukarsih. Jebul bener ucapmu nalika semono. Putri Triman Kusumawatiku dudu wanita kang mulya ananging racun tumrap uripku. Sebab aku nguja kesenengane Kusumawati sak anake. Aku dadi sengsara kaya ngene. Aku wis dipocot kalungguhanku minangka Wedana Kranggan. Sukarsih, aku wis dadi wong lumrah lan mlarat. Tur awakku lara stroke iki kaya ngene iki. Tanganku kiwa semper lan sikilku angel tinggon jangka. Aku rumangsa luput dening gedhekke melek gendong lali. Persasat aku iki dadi wong bambung merga kesrimpung pinjung. Sukarsih, mula welasana aku Sukarsih. Aku mertobat Sukarsih. Aku ora bakal baleni culik aku marang kowe sak anak. Aku tak melu kowe mapan ana kene ya Sukarsih. Oh, ngono ta jebule. Kakang Rangga Puspaka, wiwit biyen aku ya wis ngira yen sampean arep kecilik. Tumrap aku pribadi, ora kabotan sampean bali marang aku, Kang. Sebab aku lan kowe kuwi bojo Jaka Lara. Ananging saiki anake dhewe wis padha dewasa. Sarujuk apa ora yen sampean balen karo aku. Le, Legawa lan Lesmaya. Iki bapakmu mrene, Le. Pak, kula putra panjenengan pun Lesmaya, Pak. Niki mantu panjenengan nggih bojo kula pun Kasturi. Wah, malah sampun bobot ya, Pak. Dipun pangestoni nggih, Pak.
Iya Le Lesmaya. Nadyan aku ora nggulawentah kowe. Saiki wis dewasa nggih. Aku tak melu kowe ya Lesmaya. Monggo Pak. Menawi Bapak badhe lempak mriki, kula nggih sarujuk. Aku sing ora sarujuk. Rangga Puspaka. Kowe sawijining bapak kang mulang sara. Sebab apa kowe mbiyen lali? Keblat gandrung karo Putri Triman. Nundungi bulan aku sak kloron kang isih cilik. Saiki bareng kowe wis koncatan derajat pangkat ngrepo-ngrepo arep bali karo ibu. Wong kang biyen nate mbok piloro nganti wuta mripate. Cetha yen sampeyan iku wong culika. Kang mung arep golek penakmu dhewe. Aku ora sudi nampa sampeyan. Lan aja nganti perkarangan kene kanggonan sampeyan. Saiki uga minggato saka kene. Minggat. Iya Le. Aku tak lunga yen kowe moh nampa aku. Oh. Sukarsih lan Lesmaya. Eman si pembarep legawa ora bisa nampa aku. Mbokne. Aku tak neruske laku lunga saparan-paran, Mbok. Kang, sampeyan iki kok ya tega men karo bapak to, Kang. Pancen bapak ki wis deksira karo ibu aku lan sampeyan. Ananging tetep ora bisa ngilangake wajibing anak. Aku lan kowe iki kudu nyungkemi bapa kang wis ngukir jiwa ragamu lan jiwa ragaku, Kang. Paling ora anak ki wajibe ngreksa karahyonaning wong tuwa, Kang. Bapak ki wis tuwa, dasare ki lara. Yen lunga saka kene, cilike ki lara, gedene mati. Ateges sampeyan ki duraka marang bapak, Kang. Bapak! Sir